Bos godel bos bintang panorama itu di bapak derite binangkane bos buang kang bayari sempat tening mama tuan rumah sarang mimi tuan rumah sarang masar mati ketik kang rudingin pinangkane sing duwe bantang sareng kang sio yayu wai yayu larose tine ketik kang sareng kangan gas morone kedik kang kaji amate kedik pinangkane mimi aja cas pinai kedik wong rancamunya sing dijalu eman sayang bes lawase novela rosane kedik omay aja kang nyangasin Ari wis ndelengaken majikan sing ngrasakake kepon sing melu putek apa kiyen ta sing diarani wong meteng wong ngandung bawane ngantuk wae sareng aya salmane kedik bos godel aja ngomong digawe nglamun ndelengakene rasa kengelan digawa dodo kaya sesek apa maning digawang gleleng miring ya angen melumah ya kangelan apa maning dakong sareng yayu larose tine kedik nok putri saking lukaku emang sayang tapi kayaknya rasa seneng rasa bunga bakale duwe keturunan bakale duwe anak jare omongane wong tua sing ngarane kunci rumah tangga iku anak nanya salman sareng bos godel bos bintang panoramane kedik kang bayari bokat be sing ngarane wong rumah tangga wis duwe anak kaya tentrem rumah tanggane nyaman ora ilokan tukar tapi bakal sekian apa sih bawane cabang taya apa sih lagi nyidang bapak Rido bos buan sareng bapak Aldo aja lali biasanya bakal wong meteng apa maning sekin wis oli pitu kaya wis wayahe lamun nyidam pengen buah-buahan biasane
Ana sing ngidam turu baya ana. Tapi majikannya kepon. Sareng yayuwa inok topendek Mimi was babakan tanok cucinok Erika Papa Enka Mama Enka bos jangkrik sing paling enak. Ari di kanda kena yang ngeler-ngeler aibe majikan. Ari meneng bae kita ki sesek ning ati. Ya kedeleng ning mata. Ya boka apa konon rumah tanggaku. Ya artine awit-awite mau-maune kah dilandasi suka terima. Ya, Waduh ya orang mari-mari temen rang. waktu ke siapa? Ya Allah. Watuk ya Allah. Watuk ya. Watuk mah diobati nang. Ana wong kono. Dudu satoan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kepon tak kono. Lah samar ta sira Iya iki Samir. samar. Iya Samar. Kalau saya nembe ketemu ya dol. Iya di pangling temen ya pon. Iya ta beda anu tampil beda ta. Tampil beda yakin. Iya. Canggamat juga. Dalam kitaku. Iya tampil beda dalam kepon barang sakit tobat ya Allah Gusti. Iya, ya artinya dalam kita tampil beda kusing beda apa nih? Nah. Iya raine lah. Sejen kayak Sejen. sejen kayak mau-mau. Wah mau apa kepon gula. Hari maunya priwen raine Hari kita kepon nih. mau ora. Wis Iya. biasa lah rai-rai makanan pasaran. Oh, barang sekin mah mengkiri. Mengkiri. Ya maune rai maune mengkanan lah konon jare siraku. Pasaran. Ya maksudnya. pasaran aja Ah, didelai mengkanan. Ya mengkonon maksudnya. Nah, lamun mengkanan lawannya mengkiri. Iya ya pon. Iya. Nah, nakin maksudnya raine kita Saking priwen. orang yang mancrot. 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 Artinya bercahaya. Bercahaya. Iya tadi. Yakin. Saking matanya sirane tak katara. Beli. Ora anu Wong kene ketak, sekulku kepon je. Iya. Yakin. Anu ta ya artinya anak sing sejen. Coba. Iya. Coba raya mengkurep. Ah, Raya mengkurep. mengkurem. Iya. Mengkurem. Raya mengkurep. Hei. Ah, Ngerti please mengkurep. ya hari Mademene. Ya madep mono, masa Ya. mengkurem. Kayak kita ne anu bae ringko. Ya Allah taubat Gusti ya Allah. Ya Iya, Allah. Ada nyebut bae ganang. Ya maksudnya mak kagum pon. Iya. Iya ya Allah. Dalam raina kita Barang kagum. sing ngarepan kayak artis pon. Kita ke Yakin artis. kayak artis. Iya, artinya artis daerah ta, Artis Indonesia. artis papan atas. Iyalah. Sing lagi kan anu kah? Sing lagi viral kah? Iya, artinya kak. Wong kene wong Cirebon. Iya, Dede April. Duduk April. April. Iya. Oh, kayak Dede April. Iya. Pon. Ya Wong kene Allah. kasih radul, wong kene kasih barang metu kita dalam kitaku sing awit esuk. Iya. Kepon je mirip kayak April. Ko. Konon. Ko duduk kita pe orang sing ngomong ko. Iya, tadi. Oh, iya. Mau nek bareng daftar anu nek Akademi. akademit. Iya. Anu DA7. Oh iya, DA7 kah? Iya. Bareng karo kepon kana. Bareng. Iya kabaran. Iya. Hari kepon sih ora kepanjing sih primen. Ya dites kan siji-siji Siji-siji. suarane ora. Iya. Kuari Dede April mah kayak suarane ya Allah tobat. Menggelegar lah. Iya ya Iya. artinya bagus lah Enak. keterima. Barang baya kita nembang di tes ning juri kah? Iya. Juri ada juri. Anu dewan kan. Dewan juri. Ya dewan juri. Ada juri. Dewan setan. Ji. Angel sih Rama. Sing tukang nulis. Iya weru arane dewan juri. Iya dewan juri kan. Nah. Waya kita nembang dul sira. Kayak Pada keplayung. bisa nih. Suaranya kepot ya masih enakan diesel. Iya Pak. Iya. Cang. Raya melumah. Raya melumah. Raina kita Iya melumah. melumah. Melumah.
Ngaplang-ngaplang. Ngaplang-ngaplang. Konon. Nah, madep mana? Madep mana? Iya madep mana? Serong. Nah, tok ya Allah tobat sing guriye iku. Iya tadi. Ya kayak artis Dewi Pantura. Oh, artis daerah Dewi Artis- Pantura. Dewi Pantura. Sandiwara. Anu ka Tarling Pantura maksudnya mah. Artis Pantura jadi Iya. jelai Dewi. Iya ya. Bocah ditelepon bagus sih Ra. Ya Bu Kesletot, maaf Iya. bagus. Iya. Artis Dewi Pantura. Iya. Dewi Pantura. Oh kan Dewi artis kayak Pantura. artis Pantura. Salah bayar betul. Heeh. Seroko. Ku di sawang singguri tobat kepon. Iya. Kayak Dian enek. Siapa? Dian enek. Dia nak. Iya. Dia nani korentul. Sing artis kapon. Dia nanik. Wong Wong gebang ka. iya wong gerbang. Duduk gerbang. Gebang. Gebang ka. Iya. Dian. Dia nane. Oh Dian anik. Iya Iya. Dian anik. Dia nane. Kok Dian enek. Dia nanik sira sinak manjelang rainira. Oh sinak. Iya kayak Dian anik. Iya, iya beli siji loro wong sira tuh. Coba dalam sengiringan, sengiringan. Dalam sengiringan. Ya ring di. Ya iring kiwek. Iring Kiwek. kiwek. Kiwek Nah, ya. kalian. Nah. Ku Tobat. madep mana? Iya mademono. Ya Allah, kepon Iya. sengiringan awaknya ya Allah. Iya, kayak siapa mana? Persis kayak Dewi Bersisik. Ulah tak kitane. Duduk ulah artis penyanyi kah? Jana ke Dewi Persik. Sing persisik marahi nira. Enggak, iya loh. Iya. Dewi Persik. Dewi Persik sing kana kah? Ih, sing Si goyang gergaji kah? Nah, Dewi Persik kana. Dewi Persik. Oh iya. Kiramu. Coba. Be. Coba sebelah tangan ya, sebelah tangan ya. Miring mana? Iya, miring mana? Konon. Nah, Oh. ya Allah. Siapa maning? Barang sing iringan tangan. Iya. Kok si kayak Omas. Siapa nang? Omas. Oh, Mas. Iya, weru Omas. Ya weru paham. Sapan cok? Sapan cok? Sing raine ana bemprek. Raya bempere kayak mobil. Sira mari ngarane pertamane bagus. Mene-menene Ya ira yang lamune dadi apa pon deleng Oh, niku iya. kuning-kuning iku kunku aparane pon ya Allah ira kok. Isi. Iya di batuku. Mungkin madul kini sandangan bengenak kita kelingan lagi kelingan lagi duet karo cakrukan kang. Dia duduk cakrukan karena bekokan. India. Duduk cakrukan kan. Bollywood. Sahrukan. Iya. Oh. Sahruk. Dulu serok-serokan. Iya. Sahrukan. Iya sahrukan. Nah. Iya bengenak kayak konon. Ngayal di apa Irayok? Ngayal di apa? Ari ngayal madul ya artinya mendi-mendi ora bengenek duit cita-cita pengen dadi artis. Iya, kayak artis Bollywood. Weru rasiraku kita pengen dadi artis. Iya weru. Iya ning YouTube ke sering delek. Iya. Iya. Pertama kan kita weru kuning nunung elep kan. Nunung elep. Iya artis Ira kan. Nunung Alpi, nunung elep bangun jali wong penumpang. Iya nunung Alpi. Sira ngomong salah bayar setruk tadun. Sik bangor kuno. Masih nom setruk. Sira mau ngomong salah bayar ngar nunung Alpi, nunung elep. Jangan lo ngora kenalan karo kitane. Iya. Nunung Alpi. Iya, aku konon. Iya. Maune mah pengen dadi pengen dadi artis. Pengen dadi artis. Iya, maune mah penyanyi dah kita harus ngembul-ngembul dalam organ bae ora. Iya. Ngapal-ngapal lagu bae anu kita kesedina. Iya. Ya jaga dikubur pon, mumpung masih sore. Oi. Ganti. Dok. Ganti. Cek 1 2 3. Oke. Suaranya pas. Suaranya pas kayak MC. Kita. Iya. Cek 1 2 3 Ku kayak MC Bengen kah? Siapa kana? MC Bongen. Iya, si MC Bengen siapa kana? MC Nendi. MC ne anu kah? MC Asrolani kah? Asrolani. Iya. Siapa iki Kang? Di
Didi Darmaji. Darmadi, Darmadi. Iya. Oh, sing MC-ne anu almarhum Tarling Dangdut Yoyo Suaryo. Yoyo Suaryo, oh iya. Pas ta suarane. Iya pada baik. Cek 1 2 3 cek. Cak sing priwen pon. Ira kan bisa nge-MC jajal. Bisa. Ya sok jajal. Iya kita mau disambat banding Depok, ning Kun. anu ning Buruk. Gitu. Lagi wingi ning ngobrol kira kayak. Iya, begini ngobrol. Lagi kanan ning berokan. Iya ya pon. Iya. Sok priwen MC-ne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama tuku cepon ning desa baru. Demen bibi kepon beli bisa turu. Sekatulah. Iya ya pon. Wen. Duduk mau kita ngeroken ira glendang-glendang sing Iya. metang ira lagi meteng. Duduk kita sing meteng. Hari kun metengnya gede. Akibat pergaulan bebas. Campek sih. Majikan kita sing meteng darane Ya, kita. kita krungu aku lambat-lambat. Iya majikan kita ki lagi meteng. Lagi meteng oleh pirang wulan. Betul. Ya tak ning kita mah us marak pitu, us kari jebrale bae. Oh iya, wis ya pon. Mbak dadine kita ilokan ngandak-ngandaken nama dul. Iya. Jare dek mah kita ki melasing majikan. Ngono. Iya. Terus rumah tangga selawas-lawas diparingi dua anak, arep dua anak. arep duwe anak. Oh akhirnya meteng. Iya. Mung rumah tangganya kini lagi jogrek baik. Tukar bae. Tukar bae mulanya kita ilokan ngomong apa sih kinki artine bawane jabang ta Kaya-kaya apa bae. sih nyidame bayi ta ki Heeh. lakine ki du lakine ki Iya, priwe lakine apa pon. sih dure rabine lagi meteng beli seneng dua anak ta ki Cipri. baketok ki bladus Bladus. ganti kelambi Iya. miang maning Ci. umah ki dianggap setamplak Iya. nembe teka terus makan Miang maning. iya boro-boro ya artinya kandahan wong ari karo soma Ya iya karo sama mah. iya Tukar pendapat. obrolan ta Iya. dodok ning kursi durung pernah gletak oleh semenit bae Iya. lakine ki miang Miang maning kudu dadi pon. kita sing dadi bujang ya beli Ya iya. tinggal ngampun Prihatin ya, wong Pon. lanang kaya konon temen apa sih mung tebakan kita pikiran kita ki Iya. ning ati Iya. ngomong mah beli wani kita ki Iya. kaya wong lanang ki duwe simpenan Oh, aja sok ujon ra ini rak. iya monone mah aja seudon mulane kita ning ati bae kaya wong lanang ki demen wong wadon sejen Ya ini mah bisa jadi. nah Bisa jadi kenang rabine lagi meteng. Iya. Pengen lur kepuasan ning wong sejen. iya demen wong wadon sejen Iya. Mung kita ki beli wani arep ngomong kaya konon ki Kaya reyang bokat sing ngarane pelakor perusak rumah tangga ya beli Ya iya benar. oh jadi aja sampai majikan wis karuan lagi meteng Heeh. awak lemes Iya. ku terusnya jadi pikiran lah karena kaya konon Pone sakit ya pon. sakit siapa sih ngurusi Ya angker kepo. Angker kita sih, Iya ya Ratu. pon. Pocket. Oh, iya. Jadi mulanya kita kini dia artinya melu dedonga lah. Iya, moga-moga aja sampai kejadian ya beli. Aja lah nih, Sing wis-wis kah. berpikir positif be pon. Berpikir positif. Nah. Konon aja elokan buka-buka aib Aibe wong. wong. Nah, iya bener. Hari kita kan sebagai bujang hari beli ngomong ya Ya, katoning mata. Iya ya pon. Hari meneng bae kita ki melu sesek. Oh, Ya artinya seorang wanita mah tidak beda seberapa yang beli. beda seberapa priwet. Iya ya artinya Ora beda pira be. ya beda tipis lah Nah. perasaanku. Konon lah. Iya. Madul sira semono lakine galake semono lakine tukar bae ki. Ana Paket, paket, ana iya. paket iki tunggal lali. Oh, ningan kesuwun ana paket. Sing dulur ti kata. Oh iya. Lakine galak. Lakine galak. Iya. Oh, lamun jare wong Sunda mah rumah tangga awet rajet. Apa kuno? Tukar bae saban dina pegatan mah beli. Oh, kono. Oh iya, sajane wong Dermayu. Apa wong dermayu ku? Wong Dermayu mah tukar kucing. Apa kuno tukar kucingku? Awan tukaran bengi cing. Ya aku wawas kana. Ada bangun betul. Orang elok tukar. Ora. Iya. Maksudnya kita mah rumah tangga ki Iya. majikan kita ki ya. Iya. Hari rupane beli seneng, hari rupane disakiti bae ya wis ben jalu pegat. Ya iya. Apa enaknya rumah tangga? Wong wadon mah Nah, anu lah kudu kuasa. aku kuasa prima situ. Maksudnya mah orang Salah sih, Rak. orang Anda. wenang larat tapi wenang pisah kayak konon ka po maksudnya. Sira ki ngomong apa gitu? Ya mah konon ka maksudnya. Iya, kayak ngati mah bener ya. Iya di ngati maju bisa anggal cakep alet. Ngomongnya ngerimpet, tidak. Gue waduh dia kuasa.
Ya naga wong lanang si kuasa mah. Beli wajib mati, maksudnya wajib kayak ganti. Oh, arep ngomong kita kok. Arep ada kayak konon. Iya. Ya iya rumah tangga apa senengnya sih? Iya, Daripada Kon. digebuk-gebuk ditukari basuh Nah, gimana kayak beli ya konon. beli. Iya. Iya. Gua aja sampai dua anak. Oh. Tapi bakal dia anak siapa sih jadi korban? Ya siapa? Anak. Angger bae anak sih dari korban. Apa kayak kita kayak pegatan. Pegatana ya, Pon. Luru laki pane. Bener kudu Pon. Luru lanang maning. Iya. Wong ganteng pirang-pirang. Wong bagus. Wong nuagus ora Ora kurang. kurang. Nah. Mana minyang? Aduh. Ya beli. Ya iya minyak mana berat. Ya iya. Kanggo apa dunia ini? Dunia ini Tak Tidak tak selebar selebar daun daun pisang. kelor. Kayak kelor. Daun kelor. Iya, iya, iya. Cari yang baik. Kira mah berabal bae. Ningguri ana musola Iya, ada tajuk. di membrane Anggo. bruk sampean ngomong bokat kurang anteng Nganggo nganggo toa. nganggo toa sampean ngomong tentang dirine isun Bi. Iya. Ngandak-ngandakaken majikan lanang wis ora eman, Majikane galak. majikane galak, Oh. lakine wis kleos manak kleos mene. Iya lagi demen bocah wadon ya kan. Bri pinggat Ya mau kasih rokok. lagi sewot. Boro-boro sampean sing dadi pawongan nutup-nutupi ning kekurangane sing dadi majikan. Ari sampean malah ngeler-ngeler aibe majikan. Iya, Bi. Cek. Ya, teh, laki aku juga pengen poldamik. Goblok. Mau kah? Poldamik. Singgung wayuan kah? Poligami goblok. Oh iya, poligami. Poldamik ngobat blenger. Ya, ada salah setitik Marani kok. poligami, poldamik. Aja lo kayang konon. Mungkin kin lagi ujiannya dirine isun Bi. Ujian kayak wong sekolah. Ya. Ayo wala arep tes. Semaur manuk bae sampean mah. Ya date manuk beo mah. Bengen mah memang bener Kang Mas Umar Said beli kayang konon sikap lan prilakune. Si kenang apa kayak kono. Semenjak mangkat muli anak ing Cirebon, balik-balik nganti sikap lan prilakune nganti berubah Bi. Ya wong wadone nyomprot bae, ora lek dangdang. Meteng pisan. Aja maning sampean. Sedangkan kula sing duwe badan uga ngrasakaken tanda tanya sing dari sikape laki. Ya ditakoni beli dari tanda tanya. Priwe kula nakonane sedangkan kaya dene Kakang Umar Said teka adus mangan ganti pakaian lunta miyang. Pengen laki betani ngomah. Iya. Kita kon meneh. Priwe coba sampean. Aja laki miang-miang, bae aja laki sengit, bae. Takon meneh belajar. Priwe coba Bi. Ora temaco. Iya, maju. Bokat ki wong kene ki ya maaf kin maya. Bokat lakine ilokan galak, bokat lakine ilokan ora kampreng ning omah kah, sering sewot-sewot bae. Ki carane mengkene. Ki sampean ki lagi meteng rene. Iya lagi nganu. Ya mungkin kayak wong lanang ki beli seneng deleng wong wadon meteng ki. Beli ya. seneng. Si. Ya artinya ganti pakaiannya, ngimbangi weteng. Kok ganti pakaian aja sing tertutup kayak kene. Oh ganti pakaian aja kayang kene. Iya. Ganti sing kaya zaman sekian ngonggone gamis. Wih, ketinggalan zaman. Oh kaya sampean setelan mengkenen. Beli seneng, wong lanang sakin mah kayak konon beli seneng. Nganggo daster. Beli kayak ondel-ondel Jakarta. Terus nganggone apa Bi? Jadi ganti kelampine ndeleng anu ka ning anu di ning film-film ka. Penyanyi dangdut sing anu ka. Sing luar Jawa ka. Iya. Si celanane geseret ki semene ki. Oh ganti celanane semene. Iya semene. Mm-mm. Oh terus nganggo anu bae tank top ah, tank top Oh apa kelambi sing kurang bahan. ya sing katon budele kah. Oh semene. Iya. Celanane semene. Iya, terus rambutnya dirimbiak kena. Terus priwe Bi? Ah, Priwe. nah
Oh dangdan sampai di dangdan. Pokoknya mah kayak penyanyi anu bela, penyanyi Japanese. Hei, Apa kuni Japan? Baka Japanese mah rombongan Miyabi. Sing anu dancer apa kan nah. Terus ya, beribabi. ku lakina sampean ki biasanya tekannya wayapa. Ya kurang lebih jam setengah 6 Arep pada maghrib. Arab maghrib. Arep maghrib. Iya, Nah, ning arep lawang posisi ki wis dangdang. iya, wis dan pakaian sing kurang bahan. Iya, ku ngenteni lakina sampean teka ki. Mm. Nah, posisi ning kene ki siap nyetel tip. Ku lagune apa kan sing dugjes kah? Buka dikit jos. Garam. DJ garam kah? Kono. Garam Cina. Ya garam Cina. Oh, garam. Nembang garam Cina kah? Bu beli bisa pula Iya. mah. Makan di kamplong, lagu pun kah? Mengkaplok. Iya, ke siap ke. Iya, Kene musik. ke. Priwen. Oh. Kulane dangdan. Dangdan. Ah, di waya-waya lakine kula ki garap teka kini. Biar maghrib. Kang Mas Umar Said ki. Iya. Maju mengarep rumah, Maju ning lawang. ning ngarep lawang. Aja ning ngarep umang Oh, beli lawang. ngarep lawang. Ya lawang dibuka. Lawang dibuka. Ya. Siap-siap musik. Siap, musik siap. Heeh. Nah, jarak 10 meter apa 5 meter. Heeh. Laki sampean kita kak. Iya. Kalau Korea. Iya. Cetek. Musik Musik. Lagu Jawa bela. Iya, lagu Jawa. Iya, sing lagu pengen kah? Iya. Goyang ngedong bret, goyang ngedong bret, ser. Oh, no. Goyang ngedong bret, goyang ngedong bret, ser, ko. Nok langsung terus, goyang ki terus muntal mantil. Terus sampai tekan Kang Mas Umar Said anane ngadepannya Dewi Sucina. Iya, wis arep. Malak mandar bakalnya dipeluk. Ya beli, Malak mandar bakalnya dicium Dewi Sucinae. ya ora. Oh dibopong langsung mengjerone penggulingan. Ya abot tingan, wong meteng dibopong. Bakalnya diapakakan kula. Bakalnya ditampiling, no. Warai ora bener ya sama pon. Ya aku nek Iya. wong wadon goyang ning arep lawang disangka wong edan. Kun mah lagi meteng gua yang keguguran deh. Cita-citane Kang Mas Umar Said duweni keturunan. Lawas pengen bebarengan. Tapi waktu kian kayane kenang apa ya Bi? Tong boro wong sing dadi guru laki calon wong tua. Ya Seneng rabine ngandung bakal duwe keturunan. sebenarnya mah Tapi kok sikape beda apa mungkin jare sampean kah lagi bawane jabang. Deleng Dewi Sucina bawane nafsu bae. Sengit bae. Sewot bae. Tong borong ngobrol wong loroan. iya Kanda teka cuman lirik doang. Bi. kaya-kayane ku ndeleng sampean kelingan ndeleng dami bosok bukan. Lakine ku ambek kita laki sepira ganteng nek wong kaya kono kuno epeke wong duwe laki ganteng larane weteng. Epeke wong duwe laki bagus larane ngusus. Masih mending gak duwe laki blesak asal melarat. Ya, sing penting gelis mati ya pon. Sing penting tua gelis mati. Warisannya akeh. Iya pon. Bahkan sekian kibi Kang Mas Umar Said setiap teka selalu ngobrolnya kelawan sampeyan. Iya. Marak-maraknya ning sampeyan. Ah iya lo kan takon naruhan kok. Anu aja kepon aja ngarep bakal lagi sewot kaya. Anu aja rabine kita aja adang beli boro-boro adang sun. Ngerasa kena weteng bae aku si mulus maning diperiksa durung sih jening bidanku ning posyandu wis sun. Periksa wis kabeh di medial kah? Medial. Hei, Hah? aja medial. Hah? Aja medial sih. Man sing ning dokter di trot. Iya sih diperiksa. Iya diperiksa kah? Medikal. Ya di medikal. Nah. Ku lamberan meru jalan nang wadone aja. Wow. Iya barang ku diperiksa apa? Bidane ku kita wong loro marak mang bidan ku disangka kitane metek. Iya. Kitane diperiksa. Terus Di medikal kitane manajer sampeane kedik jadi tol bidane melayu. iya nang apa Melayu ku? Ning komputer ku kitane ku anak trampolin. Kang Mas sampeyan tekat. Kok Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kayak barabot. Dewi Sucine sebelah kene Kang Mas. Kayak malaki tas dagang perabot. Suarane balik angger baik. Barabot. Lagi pada kanda apa? Ya kanda sampean. Lagi pada ngerasani apa? Ngerasani man boro-boro ana jabur, boro-boro ana panganan, banyu panas belangka ngerasani. Singarane Rabi Kuya. Rabi. Singarane wong wadon iki. Nah, kita ngebiar singarane Rabi. Singarane wong wadon baka wis duwe laki. Nggih Kang Mas. Jarekah keblesakane laki ya keblesakane sing dadi rabi. Ya. Bagusnya sing dadi laki ya bagusnya sing dadi rabi. Ya tergantung laki ini. Pi berisik pi. Berisik rebel wong laki. Singarane wong rumah tangga. Nggih Kang Mas. Jare wong tua ngomong ya. Aja maning ning bagus. Ning blesake ki aja ilok ngandak-ngandak kena. Ya beli ngandak-ngandakan nah memang kenyataannya iya kayak kon. Kadar wong tuane sing ngomong wis pada mati. Singarane wong kawinan kene lho. Saya galak beli. Lamun bisa jare wong tua ka. Jare wong tua maning. Lamun lagi pada tukar jogrek. Aja maning menusa lamuk laler mabur galamun bisa maja pada krungu kuno iya. Ya aku nah satuannya budek kapas. Pi. Ya wong tukar mah aja maning menusa satuan gaya krungu dawana kupinge. Sing mau blek yang ingu satuan kaya konon tuh. Ya aja dingu satuan sing bakale empane gede. Mangan tekupai. Klambi tak belanjani tak sandang. Ya. Angger bae karo majikanku yang blesak-blesak kena bae. Sejene satuan anu ka satuan goko karo majikan kan nurut. Ari manusia mah ya salah setitik kamiang. Barang anu priwe je sing dadi majikan lanange sira kuno. Majikan lanang rewel, judes, alat, dongklek, galak, beli gablek duit bisa. Dadi bakal wong umah lamun bisa luru laki ku sing model priwe kana mau ka kuno. Umah kayak kiyong bae. Sing umah sing rumah tanggane tentrem ku bagian melarat asal sugih, bagian blesak sing gelis mati. Iya nih. Daripada sing ganteng laran yang meteng mola beli kiyeng ya pun akhirnya ndase puyeng. Kuan kong ngarani majikan lanang. Beli ngarani tangga kita. Pantes. Hari majikan lanang mah ya beli dengan mulai gak klag-kleg. Nggih pripun Pak? Kian kayane makanya. Oh selingkuh beli wadon. Anak kunci hilang Kang Mas. Kuncine siapa? Yang Bu Mamang. Kuncinya siapa? Aduh lagi dicurigai. Akibat bergaul karo kepon sira kita ya. Oh rasa-rasanya kunci tas bocengan bareng tuh. Sang diulatih ini. Iya. Anu kunci komben. Toli semestine singarane wong ngawula. Pon klepon siraku ya. Klepon kita panganan sing ijo. Sebenarnya mah bakal menusa usianya wis lanjut. Tua lanjut. Sirake tentune wis luwi akeh pengalamane. Ya pirang-pirang wis akeh mangan segauya ya kita. Wis akeh mangan asem, pahit, manis lan getire urip ya. Ya iya dak kita mah. Sepatutnya sirake bisa ngwarai karo sing dadi majikan. Ya masanya bujang warai majikan ya. Anak kemajikan warai bujang. Pantes kawin 24 balen lakine mati bae siraku. Gara-gara lakine kita mah mati bae ku gara-gara murka. Murka kenang sira sing dadi rabi. Beli. Murka dugal bae kenang sira saking rewele. Ora eman kita mending laki. Murka saking solot molayat kanggo ngempani sira takune. Beli.
Ari kuwen sing dimaksud murka laki ni rek murka kena ngapa? Mati besoten murka umure langka. Wis kita nih arep mancing ari ngrokna wong tukar ku Angel bakal kandak karo cak-cakane wong edan gak. ngaran kita edan. Sampeannya pada pegel tak Kang Mas? Ya, Pengen dahar tak sampeannya Kang Mas? aduh wis lagi pesen Grab gak Kang Eno. Pesan Grab. Grab apa kuno Grabku Kang Mas? Ya Grab ku sing pesan online yo ngan sing sore laka segala ke banyu panas laka kopi. Grab sing anu ka kendaraan ijo ka sing la ilaha illallah. Siraki saya suwaki saya cerongo. Bakal Grab iku duduk kendaraane sing ijo. Ya wong klambi Jakete sing ijo ku. ai La ilaha illallah mati ta beli kita kan iya. mati ya klesak. Allah. Urip ya Allah. Kadar urip ka ngumbangi bae majikan wadon. Arep mati ya Allah. Ganti majikan maning. Kadar ka bujang butuh majikan, majikan butuh bujang. Misalnya majikannya mati, ngali ning Arab Saudi. Nah, kita pakai wis dipesan nih kini wis pesan online majikan ning Iran ki sok gawe ni granat. Siraki sengit apa dendam apa karo wisun. Ya beli sengit beli apa wong majikan rewel mah ya pada bae bujang. Siraki duwe masalah apa karo wisun. Ora duwe masalah, ora duwe musola. Musola, Mas. Sepatu lamun ana majikan lagi ana masalah ya. Lagi tukar jogrek sira kudu bisa nengan-nengai. Jare wong tua bengen bakal wong tukar ngobong kelasa bodol. Ambisan apa kayak kok? Ya kambar tukare mari panas ora ningan. Kita ning tengah-tengah. Bakal majikan tukar kitane bisa nengan-nengai berarti Sing aran nengan-nengai kudu ngadeg ning tengah. ya Artinya bisa ngadem-ngademi mana mene, bisa ngupai solusi, ngupai dalan keluar, dudu malah ngompor-ngompori siraku kuno. kita nih tukang dagang kompor apa sih? Ih, dudu bebek kepon. Dudu dagang kompor. Saya dugal kita kan. Anu bakas sewat mata nih harapan metu. Lagi pelajaran sabar kini tas lebaran kini pun. Iya durung suwe lebaran. Sewot-sewot mana? Lagi pelajaran ngeredam amarah nafsu. Puasa kita 30 dina kini. Bolong kabeh. Astagfirullahaladzim ya. Nyebut bae kudu zakat beli, sembayang beli. Nyebut. Ya beli sembayang sama kenang sirah beli digugah ya. Ya kita mah lagi men ora sembayang sote. Angel kanda karo wadon si jikian. Angel ya diakali. Harus kan hati-hati bukatan. Dewi ya. Gula dalam Kang Mas. Dewi Sucina sirah. Enggih leres. Ning rabine dewek beli kelinga. Dewi Suci nataje. Pasang mah orang gawe akte kelahiran. Dewi Sucinya garwane sampean. Ya. Bahkan sekian kula kelawan sampean sedelat maning bakal dua keturunan. Nah Kang justru kuan kakang nyapa mulane kina jana doa ke pegawean ya. Kudu balik, kudu kelingan karo sing dadi keluarga. Kakang perlu takon karo sirah ya. Iya Kakang. Masih meteng sirahku kuno. Anak ta wong meteng marian. Puguan lagi meteng arep kari laire bae ditakun lagi masih meteng. Siraki saya suweki saya nyatek bae kini. Nyatat. Wong lanang balik molah balik kerja pegel ana setitik nafsu iya wajar sebab apa bibi kepon ya jare kembareng sana singarane wong lanang iku imam yang sejeroning keluarga tanggung jawab laki harga diri wong lanang minangka pekerjaan lan pegawean bibi kepon. Iya ya Kang Rodak. Iya. Kok. Moro. Oh. Ya, Suwun. Kopi apa ki carane? kapal gede. Kopi hitam kupu-kupu, kopi hitam semangatku, kopi hitam kupu-kupu, kopi hitam. Sira kencak anak rege apa pege? Iya bang enek kok. Oh iya bener Pak.
Bengen anak reggae sing anu kan nembang. Pagi-pagi minum susu kepala pusing dikejar anjing. Dasar anjing sial. Kamu kasih nembang. Anu jamberut kan itu. Lagu kun ke jamberut. Dudu jamberut. Jamrut. Iya Jamberut. jamberut. Kelingan bae kita. Kita ku bakal penyanyi reggae kelingan bengen wong kana-kana pernah rekaman reggae. Iya, Yoman. Judulnya lamun beli salaka apa kada Dewi Sucina kakana. Yoman. Aduh. Jangan mikirin calon mertua, yang penting kita ngopi. Uye, dilalai, Oh iya, dilalai. ketemu perawan. Dilalai, kita nih kasmaran. Dilalai, kersane pangeran. Wes, kayak obrok lebaran. Hanone mari diladeni ya mantap tambah gawe pegel. Sekin mamakenen kini pon ya. Dewi Sucina Nggih Kang Kita Mas. mancing tadi. sebenarnya apa mulanya kakang gumadak balik secara mendadak. Biasanya kakang said iki balik paling beline bakda isa tepate jam 8 bengi. Tapi wayamene kakang wis ana ning panggonan ana sawijining keperluan kakang perlu catur kanda kelawan Dewi Sucina. Kuan uga sing lagi dienteni kelawan Dewi Sucina Kang Mas. Ananging siji ya, Iya. singarane tenaga jareka bakal pegel ya liren istirahat supaya kumpul maning ning tenagane. Nggih. Singarane wong haus tambane tananalian ila kejaba ademeng banyu sing bisa ngilangaken haus lan dahaga. Ning kene sedurunge kakang perlu catur kanda ngobrolaken apa sing banget wanter dadi keperluan Iya. hiburana perasaane kakang menawa rasa keluh kesah lan gunda gulana bisa setitik ilang lan ngringanaken beban ing sejeroning pikiran. Oh, pengen wedangan. Pengen wedangan katut pengen dihibur bi. Sembari sekalian kepone aja mendi-mendi ya. Aikin. Sebab mau kasing mae kopi kasapa kana. Iya. Karena wis pada kumpul, Wes. pada pengen hiburan sembari ngormati lan silaturahmi ning panggonane Isun Said kelawan Sucina dihibur wong kenene no kayu. Katut bapak ibu tuan rumah kedik kakang. Kelawan penganten lanang sareng penganten wadon. Iya. Ora ketinggalan kanggo para pemuda kabeh bae Iya. sing ananing iringan uga sing ananing guri panggung. Sawah di guru panggung. Dangdut. Ana sing jaluk janji bengen mau kakana. Jangan disakit beli kelingan, jangan dibengen. Di lagu kuan mah. Kuan ku judul lagu po. Ai bokat masih janjian baik, kelingan janji bengen, disakit kadang-kadang beli kelingan. Sembari sing hajat ki Bapak Sueb kini. Iya, Bapak Sueb, sing joget lon-lonan baik. Yarane wong kalem pun to. Hah? Saking kaleme mulane joget di alon-alonan. Iya, udah keder kita. Ana ibune kuno. Anak siapa nek? Ana ibune, Ibu nek. majikan wadone. Siapa majikan wadonnya? Ya Ibu Sueb. Yang bulan gawan mau lanang kabeh kita. Iya takune. Iya, golongannya Bapak Sueb kabeh kuno. Ya berarti masih repot lagi awan sing maka. wadone pada kepegelan. Yung anak sing keblosok dengar joget keblosok, sendale mancing endut. Sendale mancing endut. Iya, dadi beli sida jogetnya ku sendale mancing jero endut keblosok. Iya. Benernya mah dia anu dicor dikit ora ya ning konone aku. Poli sawae dicor waya bubaran nglektore kangelan. Ih di komben. Ayo dihubur. Dihibur. Iya. Bapak Sueb karo Masar Kawat. Masyarakat Ayo Masar Kawat. Masyarakat anu Astana Japura. Japura, Astana Japura. kecamatannya Astana Japura. Iya, Kecamatan Astana Japura. Iya. Iya, Kabupaten Majalengka. Cirebon tar. Cirebon. Cirebon, iya, Cirebon.
Kian sing dihormati utamane Siapa, ana Ji? ning Hongkong nok Aiba ya. Ya. Ya yuwa inok nopi melu nyakseni. Terus apa maneh, Mama Kakang? Tino Ergin kelawan Mamah Abil Ya. sing duwe pohon duit. Lan uga Mbak Mutiara Naila sing duwe jati sawit. Kelawan ora ketinggalane Mama Pajar Mamarania sing duwe LPK Al Amin ya. Calon tuan rumah. Salon tuan rumah Pindo. Iya. Pak Sersan Bunari Bibi Kepon. Iya. Pak Sersan Bonhari. Iya, armene gejaisin. Di sini ngapa toline? Iya, yang ko baeson. Mone marpan mene mau ne. Ora Terus, ketinggalan Siapa? Bibi Kepon Mimi Ripal. Mary Pal, mantan majikan. Iya. Iya, sing nang luar negeri. Iya. Sampean siapa maneh Kakang? Ora ketinggalane kanggo Mama Tino Ergin, Mimi Iya. Putri Prastiwi, Iya. lan uga kanggo Mama Hafiz KBS Karangampel. Ora ketinggalane kanggo Mimi Wastino Kiki, Ante Cika, Mr. Chingwen, Mr. Chongsen, Mr. Ching I. Peter Pokoknya Cingkoy. sekabehe bae. Iya. Ora Koesuk. ketinggalan maning kanggo koesuk. Iya, nih. Calon majikan. Calon majikan. Koesuk mamajengan mimiana ngawinakenana, pengodengan. Sekaligus mama yanine kedik. Iya. Ku ayayos. Konon. Bundare pane kedik sing duwe Dubai. Ora ketinggalan kanggo calon pengantin Nanang Pikri sing lagi melekan kini Ya. Kakang. Iya. Ayo dihormati kelawan Bos janji bengen. So, Maning-maning jadi bongen. kita paling Ana maning Kakang, tenang aja watir. Ana maning. Iya, kotas kina ana maning. Iya, kotas kina ana maning ya Kakang ya. Iya, ana waktune Kakang koya. Tas kina ana maning kisah kenangan arep angger kelingan. Iya, cah poker. Ya kisah kenangan kok dikit ditakoni dikit ya Kang. Kita mah disengap-sengap ora sih lagi meteng. Kisah kenangan aja kena beli Kang Amin. Kisah kenangan. Ya, sing penting aman ya Kang ya. Priwe ayo sok dihormati dipit tamune ya. Iya. Supaya enak kandane Mang. Ya wis oke. Mama Gali. Capoker, iya kotas kin tenang masih ana maning Kakang. Iya dirawati duite, abimo. Iya Kakang. Yang kotas kin ana maning Kang. Oke siap.